Alhamdulillah rabbil alamin. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Bab tayamum. Utai bab nerangno tayamum. Ya tayamamu tayamum sapa al muhdisu wong sing hadas wal junub lan wong junub. Li asbabin krana pira-pira sebab. Orang boleh tayamum ada sekian sebab. Baik tayamum untuk menghilangkan hadas cilik disebut muhdis, atau tayamum untuk menghilangkan hadas besar disebut napa? Junub. Ahaduha salah sijine asbabut tayamum faqdul ma'i ora ana banyu. Fa in tayaqona mongko lamun yakin sapa al musafir wong sing lunga faqdahu ing kesepen banyu, tayamam mongko tayamum sapa wong bila tolabin lan tanpa golek-golek banyu. Kalau dia yakin sekali nggak ada air, ya sudah tayamum saja, nggak usah golek-golek banyu karuan ra ono. Misalnya kados teng padang pasir kan, sejauh mata melihat hanya ada pasir, kan gak ada guna nih mlaku ngalor ngidul karena hanya membuang energi. Ya sudah tayamum saja. Tapi wa in tawahama lamun nyangka sapa wong hu ing mak tolaba mongko golek sapa wong hu ing mak. Kalau dia ada asumsi, ada khayalan atau ada zon, ada air, ya nyari-nyari dulu. Misalnya kados teng Indonesia. Kowe ning dhuwur hutan, terus ning kono ora ana sumur, ora ana apa-apa, tapi potensi misalnya ning isore wit iku iso wae ana cekungan air. Nah, itu jenenge tawahama napa? Tawahama. Karena kalau Indonesia kan mungkin sekali tuh, misalnya di tengah hutan, sekeliling Anda nggak ada air. Sono grubul-grubul kan potensi ada air. Tolaba mongko golek sapa wong ing air min rahlihi saking kendaraane wong wa rufqatihi lan kancane wong. Wa nadzori hawalaihi utawa wa nadzara lan ningali sapa wong hawalaihi ing sekelilinge wong. Ingkana mun ana sapa wong bimustawin ana ing daerah sing datar. Fa in ihtaja mongko butuh sapa wong ila taraddudin maring ngalor ngidul, ya taraddada mongko ngalor ngidul sapa wong utawa ngider-ngider sapa wong bolak-balik. Qadra nadzori ing kadar sepenglihatane man. Ya kok ning Indonesia misalnya ning hutan sekeliling Anda nggak ada. Ya tapi ning kono ana grumbul-grumbul, jajal parani, paham ya? Nggih. Ono cekungan, jajal parani karena cekungan itu potensi ada air. Nah wis mbok goleki fa ilam yajid mongko lamun ora metuki sapa wong tayamama mongko tayamum sapa wong. Kalau makatha mongko lamun tengok-tengok sapa wong mau diahu ing panggonane wong fal aswahu mongko tekse aswae wujub tolabi wajibin golek lima maring perkara ya trau kang anyar teko apa ma. Jadi misalnya setelah kamu di situ benar-benar nggak ada air, cari-cari nggak ada air. Lalu setelah asar kamu masih di tempat yang sama. Itu cara musonep tetap dikon golek-golek meneh. Meskipun di tempat yang sama. Iso wae ono perkembangan baru, napa? Iso wae ono Perkembangan baru. Jadi misalnya kayak gini, ya mungkin toh, nak teng Indonesia mungkin, nak teng Arab ora mungkin. Ini contoh ning Indonesia. Misalnya gini, saya di tengah hutan pas panas-panas duhur, itu nggak ada air. Terus ikhtiar ngalor ngidul nggak ada, maka saya tayamum. Apa? Tayamum. Tapi ketika asar itu ada kemungkinan orang pulang dari pabrik atau pulang dari hutan atau pulang dari apa ke sore. Itu kan ada potensi perkembangan. Nah, iso wae ana wong liwat nggawa napa? Banyu. Jadi nanti kalau asar ya tetap tolab lagi, jangan-jangan ada orang liwat, Liwat. Jenenge rufqah atau ada kafilah liwat. Gawe sore kan potensi ada. Intinya selama potensi itu ada maka wajib tolab lagi meskipun kita di tempat yang sama. Sama. Mungkin apa falau makatsa maudhi'ahu fal asahhu wujub tolabi mergo lima yatra napa? Lima. Iso wae ana hal yang apa? Baru. Cara mana napa? Hal sing napa anyar teko. Cara bahasa Indonesia ini hal yang baru. Falau alima mongko lamun ngerti sapa wong ma'an ing banyu yasilu ingkang iso tumeka ing mak sapa al musafiru musafir hajati krana hajati musafir. Ya wajib mongko wajib apa kudu nejo iku mak ilam yakhaf lamun ora wedi sapa wong dororo nafsin ing madarat ning awake au malin to ing donyane. Jadi misalnya kamu di tengah hutan terus dengar-dengar gemericik air jauh, ya kamu harus ke sana karena jelas ada air. Asal kamu tidak takut misalnya kono ono macan atau takut nak barang mbok tinggal dicolong orang. Jadi kalau jelas ada air wajib qasdu apa? Wajib qasdu. Asal dia tidak takut dororo nafsin au Malin. malin. Fa in kana mongko namun ana apa ma fauqa dzalika sak dhuwure kabeh tayamama mongko tayamum sapa wong. Titik. Saiki walau tayakona lamun yakin sapa wong hu ing mak, isa yakin tapi akhir waktu ing akhir wektu. Fantidharuhu mongko ngenteni anane banyu afdalu luwih utama. Tapi tidak wajib. Tapi sebaiknya menunggu. Ya mau misalnya 12.30 aku habis sholat zuhur ning alas gak ono banyu. Tapi aku yakin nak kancaku 2:30 teko. Berarti ada air nunggu akhir waktu, apa? Karena kancaku itu janjian pe teko nggawa banyu. Berarti kan kalau saya tayamum dapat fadilahnya sholat awal waktu. Tapi ya kalau akhir waktu dapat fadilah sholatnya pakai air. Itu jenis fadilah dulu. Afdal. أو ظن utawa mau nyangka sapa wong ه ing anane ماء آخر الوقت ه ing وجود الماء آخر الوقت ya فتعجيل التيمم mongko te nyepetno tayamum أفضل luwih utama في الأظهر menurut kaul sing azhar. Tadi kan diminta sholat di akhir kan karena yakin pasti ada air, jenis tayakun apa? Tapi kalau sekarang hanya ظن, misalnya ini, kowe nelpon kancamu, "Kang, aku tiliki, aku ini ning hutan gak ono banyu, jadi kok 2:30 tiliki yo gak ono banyu yo." Tapi kancamu ini terkenal leda-lede, berarti kowe kan mau ظن tok. Dan ini. Rai-rai ra di komitmen, paham ya? Kowe bolak-balik dibodoni yo. Nah, itu kan mau ظن. Beda nak sing pertama contohnya yakin, kancamu itu wis amanah, tsiqoh, di komitmen. Nah, itu nak sing تيقن فانتظاره أفضل, tapi nak sing ظن فتعجيل التيمم أفضل. Paham ya? Pun titik. ولو وجد lamun methuki sapa wong ماء ing banyu لا يكفي kok ora nyukupi apa ماء ه ing wong فالأظهر mengko sing azhar وجوب استعماله wajib nganggo ماء ويكون lan ana apa ماء iku قبل التيمم sedurunge tayamum. Sekaruan mergo ما لا يدرك كله لا يترك كله. Wis kaya wae ما لا يدرك كله لا يترك كله. Kalau tidak bisa 100% maka yang sebagian jangan ditinggalkan. Misalnya aku neng hutan, aku di banyu mau setengah gelas, apa? Iya. Maka saya tidak boleh langsung tayamum. Ini kan cukup untuk wajah, apa? Cukup. Ya sudah, dicukupkan dulu untuk wajah. Setelah itu saya tayamum sebagai pengganti anggota-anggota lain yang tidak tercukupi oleh air wudhu tadi. Paham ya? Tapi kowe ora oleh langsung tayamum karena ada air. Makanya air ini harus dipakai secukupnya. Itu jenis apa? Seperti ولو وجد ماء tapi لا يكفيه فالأظهر وجوب استعماله. Piye-piye kecelok ono air, maka air ini harus digunakan. Digunakan. Ini bahasan nggak kamu butuhkan untuk minum loh. Ini bahasan kamu nggak butuh air itu untuk minum. Paham ya? Saya ulang lagi ya. Kamu di tengah hutan ada air setengah gelas dan kamu nggak butuh untuk minum. Kamu kalau langsung tayamum kan jadi disalahno Pangeran, wong ora banyu kok. Tayamum. Maka kita pakai. Tentu ini hanya cukup wajah kan? Paham ya? Hanya cukup wajah, jenis apa, وجد ماء sing لا يكفيه apa? لا يكفيه. Tapi tetap فالأظهر وجوب استعماله kita pakai kanggo rai. Nah, nanti setelah itu kita tayamum. Tayamumnya tetap nganggo rai. Raine ya ditayamumi, tangannya ya ditayamumi sebagai semua pengganti anggota wudhu yang tidak pakai air. Nah, caranya ويكون lan ono apa ماء tentu قبل التيمم sedurunge tayamum. Pun titik. Pokoknya kalau dia mau ما لا يدرك كله لا يترك كله. Lah ويجب lan wajib apa شراؤه apa tuku ماء بثمن مثله kan rego sepadane ماء. إلا أن يحتاج kecuali ento butuh sapa wong إليه maring ثمن oleh butuh لدين maring utang مستغرق kang ngentekno dunyam أو مؤنة سفره utawa butuh biaya perjalanan أو نفقة حيوان atau biaya hayawan محترم kang muhtaram. Misalnya aku lunga ning hutan sangu sak juta. Saya ini orang kaya misalnya mau hutan sangu sak juta. Ya, tak ulang lagi ya, saya ini orang kaya mau hutan sangu sak juta. Ketika ada air terus ketemu petani bawa air sak jerigen. Ya, ketika nggak ada air ketemu petani bawa air sak apa? Sak jerigen. Tak takoki, "Pak, ini regane piro, Pak?" Ternyata dia ngasih harga normal, apa? Enggak normal. Misalnya mau sak jerigen 5.000, apa? Nggih. Maka saya wajib beli, apa? Wajib beli. Karena ini dijual dengan harga normal, apa? Normal. Paham ya? Nggih. Ya, makanya ya sudah, saya nggak boleh tayamum dong, karena saya punya kemampuan beli air, dan air ini dijual dengan ثمن المثل. Nah, kecuali petani tadi kurang ajar, mentang-mentang mumpung wah wong ning alas piro wae dituku. "Piro, Pak, niki rega?" "200.000." Itu kan di atas ثمن المثل. Maka saya boleh tayamum. Paham ya? Atau kecuali saya butuh uang itu. Misalnya kangkang, memang sangune mau 5.000. Paham ya? Sangu 5.000 ditukokno banyu kan تقبل الله منا. Dan aku kan sangu sak juta, berarti kan cek susuk 995.000. Ini cek keren apa? Paham ya? Jadi tapi nak kowe sangu 5.000 ya tayamum wae. Kan duit 5.000 jimat apa? Nah, itu jenenge kecuali kamu butuh لدين مستغرق أو مؤنة سفر utawa أو نفقة حيوان محترم. Bon titik. ولو وهب lamun den kekno له kedhe wong apa ماء banyu أو أعير utawa den silihi sapa wong دلوا ing timba wajib mongko wajib القبول nampa في الأصح. Atau kamu tidak menemukan air sama sekali, ketika ketemu petani ning hutan, kamu dikasih air atau disilihi timba untuk mencari air, kamu harus menerima itu. Karena ya iku rezeki. Tapi walau wahaba umpama ngekeki sapa wong samana ing rekane banyu, fala mengko ora wajib qabul. Jadi kunane kuno nak dhuwit iku sensitif. Oh, kunane kuno nak dhuwit iku sensitif. Mulane Pangeran, mulane ning pondok lah yang ngono. Jan Pangeran nak gawe donya kuwi ono aneh. Wong nak akrab, rungokno kowe. Kowe ndek kanca akrab. Saking akrabmu iku misale bar tuku pecel iku regane pira, pecel regane pira? 10.000. Kowe saking akrabe mbok pangan gak pamit. Iku wong ku darani kowe tetep wong soleh. Mergo kanca akrab mangan pecel 10.000 gak pamit, wong cek darani wong soleh. Mergo 5.000. Tapi nak duit 5.000 ning sak dijupuk meskipun akrab, iku ek. Wong ya terus jatuh apa? Padahal larang di pecel kok di 5.000. Iku Pangeran. Jadi nak saman melidik sensitif, napa? Sensitif. Iku Pangeran. Kowe dadi mantune wong sugih, ndelok TV sewengi, nyetel AC sewengi, kira-kira cara diuangkan iku bayar listrik iku senilai 100.000. Iku mertua darani kowe cek capek. Tidak ada duit ning meja 10.000 kok jupuk, kok mantu elek. Jadi padahal duit 5.000 ambek kamu gunakan AC tadi nilainya banyak. Banyak. Itu Pangeran. Jadi mulai dulu saman itu sensitif. Lalu syariat di aturan lucu. Nak kowe dikai banyu nilainya 5.000 lah tompo, wong banyu wae. Lah nek dikai dhuwit wong, nggo tuku banyu ora wajib nampa. Mergo li idzamil minnah iku potensi diundang, undang mergo rupa duit. Jadi unik agama kuwi unik. Jadi dhuwit mulai dhisik iku rada keramat dhuwit. Dhuwit ku nyenane tenan dhuwit. Kula yo kula di kanca akrab kan kuat. Akrab apa kaya apa kan. Wis akrab apa alhamdulillah. Anggere mulai utang mesti ruwet. Karena tadi nak kancamu ngutangi, iku yakin kowe ora bayar, mergo mentang-mentang kanca. Nak ora ngutangi mbok cap jare kanca kok ora. Wong anggere bab iku wis ruwet. Mergo dhuwit. Mergo apa? Jadi dhuwit mulai dhisik aneh, makhluk gaib dhuwit. Nah, jare bangun nak jadi dhuwit iku pas digawe orang didarah gabung setan. Bangun nak sih. Dhuwit digawe orang dicekel manusa kuwi setan wis gambung. Gampang. Terus dongane setan mesti gitu. Ya Allah, jadikan ini fitnah. Jadikan ini apa? Fitnah. Nah, yang seneng duit itu berarti seneng fitnah. Berarti duit malah berarti nyawa. Duit itu aneh, apa? Aneh. Jadi semacam digawe fitnah. Jadi duwe ya fitnah, ra duwe ya fitnah. Ya mulane walau wahaba samanahu fala. Napa walau wahaba samanahu fala. Ini sarah-sarah diterangkan di idzamil minnah. Mergo potensi kaundat. Ya pancen tenang. Kowe sakit jajan. Kowe didolani kancamu, iku biasanya nak wakrab utawa didolani kiaimu, iku nak misalnya akrab kan nyembelih pitik. Anggap ae pitik rego digawe rego 100.000 sing jago, utawa digawe pitik kuru lah. Pitik diet lah, 50.000. 50.000 sak segane, sak papane. Pokoknya hormat kowe entek 80.000. Terus kowe mending ngene, "Kang, aku nak dolan gono sebelah pitik," iku gak em. Padahal nyembelih pitik dan macam-macamnya entek 100.000, em to ora? Gak em. Aku dolan gono kang sebelah pitik. Gak em. Padahal mau entek 80.000. Tapi kena mending ngene, "Kang, aku dolan gono, tapi sangoni ya," wah iku mesti em. Mesti bayangan nek keluarga. Mergo dhuwit ya. Padahal sama kan? Kowe nyangoni 100.000 ya kehilangan 100.000. Kowe pesen hormat di sebelah pitik ya entek. Tapi secara peradaban tuh em pesen duit, napa? Em pesen duit. Paham ya? Lah wis Pangeran ora kena petang bantah Pangeran, sebab apa ya ora harus, pokoke ngono Pangeran gawe donya. Napa? Gawe donya. Iku Pangeran. Lah nek teng fikih nggih ngoten. Ana wong nawani ke kaji dikajekno oleh cara fikih. Tapi nek dibiayai kaji ora wajib nampa. Mergo kok ora wanti budak. Jadi iku Pangeran iku pokoke nek dhuwit ku sensitif. Mangane apa ya kula suwun enak ngamal iku dhuwit tapi lalen. Cara bapak iku wis pokoke ngamal ku nek iso ya dhuwit tapi dilalen. Mergo dhuwit ku nak ngamal kudu bar. Mergo potensi minnah. Jadi kudu bar. Apa? Kudu bar. Mangane soleh-soleh wong sing mutaghafil, ibu-ibu lali. Anu kula nak ngamal ku sak akeh-akeh ben nang lali. Sitok malah eling. Kakean sesuai lali. Sing ngamal kudu lali. Carane lali yo siji kemungkinane kakean ora tau. Tahu ya, ora tahu ya sembrono. Walau nasiya lamun lali sapa wong hu ing ma fi rahlihi ing dalem kendaraane wong. Aw adallahu to tersesat sapa wong hu ing ma fihi fi rahlihi. Falam yajid hu ba'da tolak. Bareng digoleki ora ketemu. Fatayamama mongko tayam sapa wong ya qada mongko ngodoi sapa wong fil azhari ing dalam kaul sing ada. Muga dianggap sembrono. Jadi kowe misalnya bawa Innova, Ning tengah hutan. Kowe eling betul nak nggawa air ning dirigen apa kowe eling betul nak nggawa air ning, tapi bareng wayahe butuh kowe lali, tak dakok endi, tak dakok endi. Bareng tekem ora iso eling-eling, terus bareng bar tayamum lagi eling. Eh, ternyata ning isore jok misalnya. Nah, itu tetap wajib qodho karena kamu dianggap sembrono. Wong lali gowo-gowone dhewe kok lali. Itu jenenge apa? Walau nasiyahu terus falam yajidhu ba'da thalab fatayammama, tetap qodho fil. Tapi walau adholla lamun ilang apa rohluhu kendaraan wong fi rihalin dan kendaraan akeh fala yaqdi mongko ora perlu qodho. Karuan misale kowe nggawa unta, untane mlayu kuatot unta-unta akeh. Lah, ning untane iku ana banyumu, ya ora perlu ngqodhoi, mergo ya rapati disalahno. Mbek Pangeran rapati apa? Disalah. Atsani te sing kaping pindho kok yahtaja ento butuh sapa wong ilaihi maring ma' li atshi muhtaramin krana ngelaki kewan sing terhormat wa ma'alan senajan tonggo. Ya iki bayangno ning Arab, misalnya kowe nggawa perjalanan kan nggawa unta atau jaran. Ngono gitu, perjalanan ning padang pasir kan nggawa unta atau napa? Jaran. Perjalanan masih 100 kilo napa? Lah, kowe nggawa banyu mau sak dirigen. Kalau kamu pakai wudhu, air ini habis. Padahal 50 kilo lagi untane wae ngombe. Nah, ora ngombe ra iso terusno perjalanan. Maka banyu ini tidak perlu kamu pakai wudhu, kowe banyu iki ben kok nggo ngombe Oh, kenapa ayyahtaja ilaihi li atshi muhtaramin, walaupun kebutuhannya walau ma'alan, kebutuhannya nanti misalnya 50 kilo lah lagi. Paham ya? Jadi perjalanan padang pasir, orang Arab dulu kan pakai unta. Terus kayak sanggup musak deli, kamu tahu 50 kilo lagi unta ini harus minum, kalau nggak minum dia jatuh. Ya sudah, air ini kamu gunakan untuk minumnya unta nanti. Saiki kowe kebutuhan sholat pakai tayamum. Jadi apa ayyahtaja ilaihi li atshi muhtaramin walau ma'alan senajan to engko. Atsalisu te kaping telu iku maradun lara yukhofu kang den kuwatirno ma'ahu sertane marad apa min istimali, yukhofu kang den kuwatirno ma'ahu sertane marad apa min istimali saking gunakno ma' utawa nak waca mutaaddi ya khofu ingkang wedi sapa wong ma'ahu sertane ikilah ma' min istimali saking nganggo ma' ala manfaati udwin ing atase manfaate anggota. Atau memang kamu boleh tayamum, kamu punya penyakit yang kalau menggunakan ma itu masalah, misalnya wong boroken, wong apa. Wa kadza lan hale kaya mengkene bath'ul bur'i utawi utawa wedi kesuwen mari awis syainul fahisyu utawa engko dadi cacat sing elek fi udwin ing dalam anggota dhahirin kang dhahir fil adhari ing dalam kaul sing adhar. Misale sikilem iku bubulen, pupumu bubulen. Nak kowe wudu tambah blenyek utawa nak kowe adus tambah blenyek. Mergo kena napa ba? Maka yang seperti ini kamu boleh tayam fil adhar. Termasuk boleh maneh wa syiddatul burdi lan bangete adem napa? Wa bangete adem. Iku utawa mubtada yang asal wa syiddatul bardi utawa burdi sami utawi bangete adem kamaradin kaya dene lara kados teng salju-salju ning daerah kutub. Niku misale ning daerah kutub salju, kowe nak kena banyu tambah nemen. Saking anyep, maka ya boleh apa? Tayamum wa syiddatul bardi napa? Kamaradin. Wa idza stu'mila nalikane nganggo wa idzam tana alane kane ora nganggo kacegah sapa wong istimalau ing nganggo ma fi udwin ing dalam anggota ilam yakun namun ora ana iku ali alat yo apa satirun penutup wajib mongko wajib tayamum wa kadza qasdu sokai basus sokai alal madzhab ing atase madzhab sing dipilih ya, tapi cara muqabilul madzhab ya ora usah. Nah, cara kan mergo mau lho al madzhabul mukhtar itu kadung terdikte mbek kaidah ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu, niku repot dadi. Tapi muga-muga ini namung alal madzhab al mukhtar. Cara madzhab liyane ya ora usah. Misalnya ngeten nggih, kula niku ngangge gips. Misalnya kula niku habis jatuh patah terus niki pakai gips. Napa? Pakai gips. Nah, gips ini kata dokter, "Gus, ini nggak boleh kena air." Yang nggak boleh kena air kan ini. Maka kalau seperti itu saya harus wudhu. Raiku ya tak wudhoni, tangan ini ya tak wudhoni, tangan ini ya tak wudhoni. Nah, pas wae basuh ini karena nggak terbasuh air, aku over ganti tayamum. Setelah tayamum, ya sudah meneruskan mashu ro'si pakai air, pakai mashu rijli ya, pakai air. Pakai air. Kok gara-gara korban kok itu ma la yudraku kulluhu, la yutraku kulluhu. Makanya ini kan apa wajib tayamum wa kadza ghuslus soheh alal adhar. Artinya tayamum kan tidak semua ya, yang soheh harus tetap ghuslul ma, mesti apa al ghuslu apa bil ma. Ya, tapi ada di repot apa? Jadi cangkem elek. Lah, apa tayamum barang malah repot. Tapi itu hukum. Wala tartiba bainahuma junub ora perlu tertib kang junub. Junub ora perlu tertib mergo anggotanya kan memang dari awal kan gak wajib tertib. Tayamum dulu boleh, langsung mandi. Jadi misalnya ya pupumu itu blenyak kena udik. Paham ya? Terus kalau kena air tambah blonyo. Sing blonyo ora pupumu tok. Ndasmu waras, raimu waras, dadamu. Ya sudah, sing waras tetep nganggo banyu. Lah, sebagai pengganti pupu sing blonyok misalnya 60 senti mang diganti tayamum. Karena mandi junub itu tidak harus tertib, tayamum dulu ya boleh, mandi dulu boleh. Tapi nak wudu kudu ngenteni wayahe. Tayamume ngenteni wayahe. Jadi mau misalnya tanganku kene kok kena gip. Wudune piye? Ya wudu sik rai kan, urutan wudu kan rai. Basuh tangan, lah pas wayahe iki tayamum. Ojo kok langsung tayamum karo wayahe. Ah, saya udah tau mikir. Mana yang jadi bodoh baru karena tau mikir. Kulo ora wong digip-gip di rumah sakit ya penak wae. Kadang yo kangkang santri penak ta. Ora tau salat, somben wis traweh. Padahal yo santri kadang di setengah kiai. Ayo jajal kiai-kiai sing diinfus. Do salat ta ora? Ora salat. Mergo nguyah ning nggon tak takok mboten salat. Ah, kok wajib kok enggak padha wae. Mergo ngerti nak salat dihormati wati rugi, ono ibadah kok rugi. Ojo geman ngono. Dadi besok ben nak menawa lara diinfus, paham ya? Diinfus terus kowe nguyah ning nggon. Niku nak kowe dadi wali tetep wayahe tak wayahe salat ya. Salat. Senajan to salat mesti rasa wong nguyah ning nggon apa-apa ning nggon. Jenenge salat dihormati wati. Tapi kok wajib qadha. Lah, gara-gara wajib qadha iku terus do beling. Bang sampean wajib qadha menisan apa? Menisan ra salat maksudnya. Ya iku ora bakat wali yo. Bakat wali ra ngono. Paham ya? Tetep salat. Paham? Engko qadha. Ya qadha ya ora ngeluh, pas lara ya ora ngeluh. Tapi wis salat dihormati waktu kok wajib qadha, pas lara ora ono wong niliki, ya wis akhir tambah. Dan wong ra menarik wis piye takdire ngono. Paham ya? Tapi nek cara hukum itu engko salat dihormati waktu, engko ya wajib qadha. Wes. Wala tartiba bainahum fa in kana mongko lamun ana sapa wong pisan ku hadas fala so istiratu tayamum, syarat tayamum, tapi carane tayamum piye nak hadas? Hadas ternyata hadas asghar lho ya. Hadas asghar, fa in kana muhdisan ya hadasan asghar fal aso istiratu tayamum waqta ghuslil alil, apa waqta ghuslil alil, kata contoh kula wau lho. Kalau yang luka tangan berarti dia wudu dulu, tangan dulu, baru pas wayahe ghuslul alil karena nggak bisa pakai air baru tayamum. Jadi harus tertib karena di wudu harus tertib, maka penggantinya juga harus tertib. Tapi kalau junub dari awal kan nggak wajib tertib. Kowe ngedusi pupu sik ya kena, ngedusi rai sik ya kena, ngedusi tangan sik ya kena. Lah, saiki sing lara pupumu, ya sudah boleh tayamum dulu pengganti pupu yang nggak tersentuh air, paham ya? Habis itu baru mandi. Paham ya? Terus misalnya pupumu blonyok terus digip, ya sudah tayamum dulu sebagai pengganti gip atau mandi dulu. Mandi dulu, setelah selesai karena ini nggak sempurna kan, nah itu diganti tayamum. Itu jenenge apa? Wala tartiba bainahuma lil junub. Tapi nak muhdis kudu tayamume apa? Waqta ghuslil alil, apa? Waqta ghuslil alil wae basuh penyakit mau. Fa in juriha mongko lamun den catoni apa udwahu anggota loro wong fatayamumane mongko tayamum loro. Ora berat to, ya. Ayo, mulane ora usah ngaji, aduh bodoh. Jadi misalnya ngene, sing cacat tuh tanganmu kene. Misalnya cacat tangan kene, ambek sikil sing mau diu fardi. Sikil sing mau diul, jadi sing cacat tuh tangan, ambek sikil sing mau diul fardi. Contohnya wudu mawon, artinya sikil mau diul fardi berarti waro al ka'bain, paham ya? Atau tahtal ka'bain. Berarti kan ada dua hal yang nanti pasti gak boleh kena air. Berarti ada dua anggota yang pasti gak boleh kena. Maka kita wudhu, wayah iki ganti tayamum, kok wayah sikil ya ganti tayamum. Karena tayamum pengganti dua anggota. Yang nggak kena air tadi kan kaki sama tangan. Jadi fa in juriha udwahu fatayam mani moko wajib tayamum lho. Ya ora iso ngaji damai wae. Ngaji. Mana ora iso ngaji ojo loro iki, pancen itu enak, napa? Tapi ya goblok, Pak. Mana dadi wong alim bingung nek mana akhir. Bingung iki, tapi siki ben iki kan iling-ilingan zaman akhir ono sing ngaji gak keren to zaman ini ono wong ngaji ngajut. Kondang to. Kondang. Ora paham kondang, meneh paham. Wong krungu tok iku keren, oh. Opo kitab opo non sing keren perkara gawe jimat gawe. Wa ing kana lamun ana apa iki wajib wa ing kana kan jabiratin nalim wa ing kana alil utawa wa ing kana madzukira ka jabiratin nalim jabira piye kuna maknane widing, saiki maknane gib no. La yumkinu kang ora mungkin apa nasuha apa nyopok jabira. Dadi ngene lho, wa ing kana tilkal alil iku ka jabiratin misale. Mergo wis kadung digib. La yumkinu apa nasuha ya wa salam ko basi sapa wong as-sahih wa tayammama kama sabaq. Ya malah repot meneh. Jadi misalnya tanganku giban. Gib ini kan artinya nggak boleh kena air. Tapi kena sekedar diliwati mashu, wah dilapi banyu kan iso. Ya sudah diliwati mashu. Tapi mashu ini kan nggak bisa pengganti wudhu. Ke syaratnya wudhu itu ghuslu, maka ini di mashu sebagai melakukan qadrul imkan apa? Yang paling mungkin. Ya setelah itu terus diganti tayamum. Mulai mriki apa? Ghasalas sahih apa? Wa tayammama kama sabaq. Lah tapi senajan to ghasalas sahih wa tayammama kama wa yajibu ma'a dzalika apa mashu kulli jabiratihi gibe dibasuh bima'in kelawan banyu. Jadi kalau balik malah ya. Jadi ini delok nggih Kang niki kena gib. Lah kena gib tapi ra iku kan sahih. Jadi nggak bisa pepeh. Tanganku kan loro, mulane tayamum. Sing loro kan gir kene tok, ra iku kan sahih. Maka rai ini tetap wudu, paham ya? Tangan ini tetap wudu. Ini ya tetap wudu, sebagian ini tetap wudu. Nah nanti pengganti ini tayamum. Tapi meskipun demikian, salah sahih ini pun di usap. Jadi yang ini ghusl sahih, jadi paham ya? Sing ini wa ma'a dzalika mashu kulli jabiratihi bima. Tapi wa qila ba'du ya sebagian besar, apa? Apa? Wis ora kudu kullul jabirah tapi sebagian. Fa idza tayammama mongko nalikane tayamum sapa wong lam ya'ud fa idza tayammama mongko tayamum sapa wong li fardin krana fardhu sanin kang kaping pindho walam yuhdis lan urung hadas sapa wong lam yu'id mongko ora usah baleni sapa al junub wong junub ghuslan ing adus. Tapi wa yu'idu lan baleni sapa al muhdis wong sing hadas mak ing perkara ba'da alili sawuse sing keceluk penyakit iki. Wa qila yasta'nifani ngawiti karo. Wa qila al muhdis ka junubi. Jadi walhasil terus ngel-ngel wong tenan. Engko nak ono pan duhur kan satu tayamum kan satu fardu. Kaidahnya kan satu tayamum. Satu. Maka resikonya setelah duhur kok waktu asar ya mengulang semua. Apa? Mengulang semua. Ya, tapi nak jari Imam Rafi'i, napa jari sinten Imam Rafi'i? Nak wong junub nggak perlu mengulang mandi. Paham ya? Nak muhdis mengulang, napa? Wa qila yasta'nifani semuanya mengulang. Wa qila al muhdis kal junub. Berarti malah enak, yang muhdis pun seperti junub sama-sama tidak perlu Tidak perlu. nggak perlu ulang. Nggih. Ya, kan ini kan jelas kan fa idza tayammama li fardin sanin wa lam yuhdis lam yu'id al junub wa yu'idul muhdis. Lah saiki al muhdis kal junub berarti apa? Junub kan nggak ngulang. Nah, tapi untuk hadza salis wa sahhu. Iki salis iku as-sahhu sing luwih. Niki kula wacakno khilaf-khilaf tenggene masalah tayamum karena ini penting sekali. Saya ulang lagi, khilaf menyangkut turab apa? Turab. Kula niku jek eling, eling banget, ra trimo eling-eling banget. Pas itu saya kalau nggak salah itu kelas 1 aliyah, enggak lah enggak, sekitar kelas 2 sanawi. Saya itu masih ingat Mbah Mun itu yai kalau tiap tahun kan haji, mulai dulu kalau tiap tahun haji. Ketika beliau masih sehat kan tiap tahun apa? Aku jek menangis. Kalau beliau mau haji itu nyarikan turab, ya turab sing lahu hubar, apa? Turab sing lahu hubar. Jadi kalau sama Gus Kamil, sama Gus Zufur gitu kan yang sabanjaran sama saya itu Gus Kamil Gus Zufur. Nyari turab di belakang MGS. Karena beliau itu di pesawat kan pasti apa? Nggak bisa wudhu. Ya turab turab betul, ya turab turab betul. Itu dulu ketika saya terakhir-terakhir di Sarang, ya sudah saya sudah ma'arif, sudah orang lah. Itu Mbah Mun ya cerita ya agak syak ya, syak fil fatwa, tapi saya yakin tidak syak dalam amal. Orang itu boleh syak fil fatwa, tapi nggak boleh syak fil amal. Karena amal itu kadang dorongan muqtadal hal, dorongan muqtadal hal. Nah, intinya beliau itu menangi tren di mana orang-orang di pesawat itu kalau wudhu pakai jok, tayamumnya pakai jok, apa? Kalau yang menangi banget. Kalau berkali-kali ke Mekah itu ya digugahi. Riwayat sholat ya perlu digugahi. Duhur duhur memang ya ada kan. Jadi pesawat saya itu luar biasa. Masing jurusan Mekah wae subuh ya ada. Malah nak Habib Umar, Sayyid Umar Hafid malah parah meneh. Jaluk hak jamaah piye? Bingung lah sing pesawat ora salat-salat. Ya jamaah. Yo ngadeg normal, kan pesawat kelebihannya kan koyo omah, pancen kan gak koyo bis. Pesawat ora kok Sinar Mandiri mboten, dadi anteng no, anteng, anteng, dadi koyo tengok-tengok. Sinar Mandiri yo goleng no. Jadi anteng. Singkat cerita, mboten sampean mungkin kalau tujuan tak pilih ini kita baru hormat Ramadan, hormat Ramadan. Sehingga, lho kula ora tenan, jadi kula nu dipaksa. Jadi pas di atas Yalamlam itu kan kira-kira Yaman kan biasanya. Ya tadi barokahnya saya suka fikih itu barokah sekali karena semua peristiwa itu tak jiwai karena saya memang pengagum fikih. Sehingga semua peristiwa tak jiwai. Biasanya sudah masuk Yalamlam kan diumumkan ini mau Yalamlam, silahkan kalau mau niat mikot apa? Niat mikot karena di antara mikot kan Yalamlam apa? Kalau semua itu Yalamlam ya, Yalamlam. Nah, itu atas Yalamlam biasanya sudah subuh ya bro, sudah subuh. Sekitar mungkin taruh jam sini ya sekitar 4.30 lah, jam sini sekitar 4.30. Tapi di sana kalau pakai jam Indonesia sekitar jam 8.30 atau jam, karena jam saya ada saya rubah. Jadi misalnya 8.30, wah subuh kan terpaut berapa? 4 jam kan? Nah, itu singkat cerita itu diumumno, biasanya mutawif kan Islam Islam kota. Islam Islam kota kan luar biasa, senengannya sholat. Wah, nggih ora kaya Islam pondok, waduh. Kan keselen dobrak ma'arif, dadi sholat itu mumpung ora ono ma'arif terus ora sholat malah. Dobrak sholat sholat. Singkat cerita terus semuanya udah tayamum pakai jok, apa? Pakai jok. Pakai jok tadi. Ya jok depannya itu. Ya orang di jok depan. Sekali beberapa kali saya ketemu tiang-tiang ya tiang-tiang PKS, Wahabi. Dalam hal ini memang mereka luar biasa masalah hormat sholat. Ya udah sholat. Saya berkali-kali lungo bareng dari Jakarta ke Jogja naik pesawat, kadang naik bis. Zaman saya masih aktif di Jogja itu ya biasa ada sholat pakai apa? Jok. Lagi ini kan bingung. Apa ora sholat santri ora sholat. Apa sholat maksud tayamum nganggo jok. Kowe gak tau mikir kan kowe enak njan mulane aku bodoh syukur. Kowe gak mikir. Oh, terus kowe kan kancanan santri padha santri, akhirnya sepakat ora usah sholat pokoke kan. Iki masalah aku kadang ketemu wong PKS, wong Wahabi, wong macam. Dan memang kita berteman gak masalah. Meskipun saling ngeritik gak masalah. Karena ngeritik itu penting untuk jaga ilmu aman. Ngeritik itu udah harus benci ya ngeritik. Saya sering ngeritik Wahabi, ngeritik PKS, saya udah harus benci. Karena untuk jaga apa? Ilmu. Mereka juga ngeritik kita kan ya bodoh. Ben satu-satu no? Satu-satu. Jadi bangke ngempet malah jadi udut. Ngeritik dong. Setiap satu perilaku NU ada hadisnya. Apa ada hadisnya kan ono? Jadi wong NU ora ono lah. Gak apa-apa kritik itu gak apa-apa asal untuk jaga ilmu. Tidak karena emosi tapi untuk jaga apa? Ilmu. Nah problemnya kalau kamu gak sholat kan dianggap santri kok ora. Kowe sholat, kowe yakin nak tayamum seperti itu tidak sah karena pakai jok. Paham ya? Makanya kita harus. Nah, kemarin saya dengan Gus Zuhur sebelum Ramadan sering cerita-cerita masalah tayamum pengalaman, tapi ini makanya saya bilang orang boleh syak fil fatwa, tidak boleh syak fil amal. Apa? Itu di mana itu? Maghribi. Maghribi itu apa? Maroko. Ya, kalau di kitab namanya Maghribi ya, Maroko. Di Maroko itu kalau musim dingin itu di masjid itu dikasih batu, ya batu betul, batu betul. Batu kualam atau batu granit, ya batu betul, apa? Ya batu-batu tenan. Ternyata apa orang-orang Maroko kalau musim dingin itu ya tayamum cukup pakai batu-batu di masjid. Jadi ya enak ora apa, keliliben. Kalau tayamum kita kan tayamum keliliben. Ya pakai batu itu ya kemudian dipakai tayamum. Paham ya? Pakai batu, sama lagi. Nah, ketika saya di Jordan, saya kan ke Jordan ya pas musim dingin, semuanya ampun ampun tenang kalau pas musim apa? Wah nak wudhu, wong Jawa kan mangane mendoan tempe, kan nggak punya suhu panas. Wes mangane mendoan tempe kena musim, wah meh mati. Jamin. Wong kanca kula sing daerah meh mati tenan biru, waduh ini mati piye. Nah, makanya nah sekarang solusinya gimana ketika sudah di tren dunia, apa tren dunia, tayamum itu pakai jok pesawat. Makanya saya bilang kamu harus tetap ragu dalam fatwa. Dia tidak amalu masyaihin, apa tidak amalu masyaihin. Tapi kamu syaknya fil fatwa saja. Ya saya ulang lagi, kamu syaknya ragunya fil fatwa saja. Tapi kalau soal amal kamu boleh ngikuti muqtadul hal, apa? Boleh ngikuti muqtadul hal. Karena Mbah Mun di mana-mana kalau misalnya kayak kasus di Maroko karena orang pas musim dingin udah pakai apa tadi batu-batu yang di masjid. Kita ya pakai itu. Tapi jangan jadi fatwa. Beda loh fatwa sama amal. Fatwa itu kan apa? Ya fatwa dengan amal kan beda. Itu ibarat ini. Jauhi fitnah perempuan, jangan dekat-dekat perempuan. Itu fatwa yang betul. Nah, tapi misalnya kowe nang pesawat terus ngeduwi pramugari, playon ngalor ngidul. Misalnya takoki, "Mas, butuh apa?" "Mlayu." Karena pramugari pasti mendekat. Jangan ditanya, "Mas, butuh apa?" Karena fatwa niki harus lari dari mlayu. Para dina, terus golek pintu ceblok piye? Makanya fatwa dengan amal itu beda ya. Makanya kita ngaji sing tahlil. Fatwa itu boleh sah, apa? Boleh. Makanya kayak tadi, Imam Rafi'i kurang alimnya, ya sering syak dalam fatwa. Imam Nawawi kurang alimnya, ya sering syak dalam apakah jabiroh itu begini, apa enggak? Masuk jabiroh apa semuanya, apa enggak? Itu kan syak, namanya apa? Syak. Tapi kalau amal enggak boleh syak. Karena amal itu bisa muqtadal hal, apa? Muqtadal. Lah, muqtadal hal begini, aku rasakno tenan Mas, ketika mau di alam, dibuka kabeh. Barang Islam kota, kalau kan berkali-kali umroh itu lewat Jogja. Yang PKS banyak, Muhammadiyah banyak. Sing santri mesti siji loro. Sing wong alim mesti siji loro. Yang ala tradisi sana. Ya udah tuh. "Bapak, sholat, sholat." Ya jamaah nah, sing komat barang. Imamnya lungguh ning Arab, kok imam syaratnya kan ning Arab. Ya itu Allah Akbar. Ini luar pesawat. Ya menang ini ya sama. Nah, aku eling. Ya dulu ya itu masih kalau menang, yai fanatik bawa turap itu menang. Terus bareng Pak Haji cerita. Repot kabeh diamu ibu. Tak kebayang ning pesawat ku. Asrak rawani tak tono sono temu. Ya iki mau cerita. Jadi serius. Ayo kalau wacana tak beda tak. Tapi aja go fatwa lho ya. Maksudnya nak kepeksa ngamal ya. Kowe duwe sangu ya. Nak kepeksa ngamal. Tapi ora usah fatwa ya. Pak, selain ra alim ya ora ono ngandel, Pak. Mau cerita, ya mau cerita. Mau cerita, napa? Cerita. Ya, fatayammamu sho'idan. Ini kitab Mizan Kubro yang sekarang Imam Sinten Saroni. Saya pernah ngaji sama Bapak. Ya pernah saya ngaji, pernah tak sinau. Ngaji tok rasane padha wae, napa? Kilatan ini taqabbal Allah minna. Makanya saya kilatan akan begini terus sampai biar ngaji ku kulino mikir. Kalau setuju pendapat Abu Bakar Santo, ngaji ku terangno tahqiq, engko pola-pola nerangno iku ben santri iso ihtidak ila bagi, tinggo pola napa? Tinggo pola. Timbang mbok kilatno terus ora ono sing nyantel. Ya mau kenangan tok. Pokoke ngaji mulai malam 1, khatam tanggal 17. Lah paham ora pokoke. Wah, khatamane rame, kenangane ngono. Lah ngaji pokoknya ngopi. Kok pondok tinggi, kenal aku ya ngono. Lah nang pasar aku. Ya kula waca. An fatayammamu sha'idan thayyiban. Wa amma makhtalafu fi fa min dzalika qaulul Imam Syafi'i wa Ahmad inna sha'id fil ayat huwa turab. Memang maknanya sha'id di Quran itu turab. Quran macam ya aneh. Kan Allah mau dawuh fatayammamu sha'idan thayyiban. Allah ora ngendikan turab. Turab itu ngendikane fuqaha, tidak ngendikane pangeran. Jadi unike pangeran ngendikan fatayammamu Sha'idan. Nah, problemnya maknanya sok itu barang sing ning dhuwur. Coba kena munggah bahasa apa? Sok ada. Nak barang nggo dhuwur jenis soid. Nak munggah sok ada. Jadi akhirnya maknanya sok itu barang sing ning dhuwur. Pikiran Imam Syafi'i, bumi ini bagian terluar tentu turab. Ya, bumi ini bagian terluar kan tetap turab. Ya, soidan berarti bagian terluar teratas ya, turab. Kan gak mungkin jadi kontak bagian dalam bumi nganggo magma. Nah iya bagian dalam bumi kan magma, belerang, BBM, ya toh. Jadi nak kontayamum dengan sesuatu yang di atas bumi maknanya apa? Turab. Lah reaksinya kan tapi pangeran munine soidan ya. Pangeran dawuh apa? Soidan, sesuatu yang di atas. Apa? Nah, di atas itu maknanya cara Imam Syafi'i turab. Ya rungono, iku pikirane sinten Imam Syafi'i dan kita mazhab Syafi'i. Fala yajuzu tayammum illa bi turabin tahir. Au bi romalin fihi hubar. Setidaknya ya pasir tapi yang masih ada hubarnya, ada beleduknya. Kayak pasir-pasir teng desa-desa kan misalnya apa nah? Pasir ning desa-desa kan nak misalnya panas wis apa? Wis kering kan tetep mbok kenekno kan tetep ada. Ada debunya kan? Paham ya? Pasir-pasir di bangunan, misalnya kepanasan, bukan kan ada yang debu. Yang kerikil kecil sebagai pasir banyak gak katut, tapi kan tetap ada debu. Makanya أو برمال فيه غبار. Wes. مع قول أبي حنيفة ومالك الصعيد هو نفس الأرض. Jadi semua bumi adalah صعيد. فيجوز التيمم بجميع أجزاء الأرض. ولو بحجر لا تراب فيه ورمل لا غبار فيه. Jadi enak rodok ra tiliben. Paham ya? Jadi cara kene dhuwur gunung ana watu kok yang terjan iku watu apa iku? Dari jimat itu watu apa iku? Pecah ya? Entah kowe dolan ning dhuwur gunung ya. Ning dhuwur gunung koyo raja salat ra ono banyu wis watu gedhi kenekno nggo tayamum enak ra kliliben apa? Ya, jadi cara Imam Malik maknane صعيد itu sesuatu yang di atas. ولو حجرا لا تراب فيه, senajan itu batu yang tidak berdebu. Jadi rada penak napa? Terus وقال مالك, Imam Malik gurune Imam Syafi'i. إنه يجوز التيمم بما اتصل بالأرض كالنبات. Malah enak. Tayamum terus ana wit jati tau wong plek enak ngene enak. Lah masalah Imam Malik ora menangi cok. Berarti nak takbir, lah cok piye, Gus? Cok yo dhuwure bumi. Cok yo dhuwure bumi. Wah, repot. Ya mulane kula darani ulama kabeh wali. Padahal Imam Sa'roni ora menangi pesawat, ya ora menangi mobil, tapi ya wis ngendikan secara fair. Ya mulane يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Nak kondisi normal teng Indonesia normal ya tayamum nganggo turab, napa? Tapi nak misalnya kene pesawat bareng wong PKS, wong Wahabi, mereka kan dalam hal ini orang-orang baik yang ngajak sholat. Mosok kowe nentang, oh? Ya sudah, kalau pas baik ya kita setuju. Kalau pas nggak baik ya kita nentang. Sama ketika kita ada baik ya ditentang mereka kan biasa wae padha ora nabi ini. Ikan kan santai wae kok. Biasa wae kok. Biasa. Biasa wae. Kowe aja koyo wong awam kritikku kebencian, ndak, kita biasa, kita kan ahlul ilm. Imam Ghazali ya kadang beda dengan gurunya, Imam Syafi'i ya beda dengan gurunya. Imam Syafi'i coba membicarakan turab lahu barok, Imam Malik gak. Padahal Imam Malik dengan Syafi'i murid dan guru. Lah kula sampean tentang gak kok asal sama kitab. Oh, nak alim tentang jenenge sarap yo. Stres yo. Oh, stres. Kudu diobatno ya. Dan S level gak masalah. Apa Quran podo, apa hadis podo, warase podo. Iki ngene napa? Podo, macam-macam ya podo. Wis krungu kabar wis melok daftar wali nominasi to. Ora bulan nominasi tok wis kula ora usah nganti mlebu. Keduduran nak mlebu. Ya jadi jelas ya. Jadi makanya ketika Ibnu Abbas, problem Quran itu satu, tetap dilafadzno ذو وجوه. Apa? Punya sekian sisi. Kowe ora iso nentang, ora iso tayamum nganggo watu, nganggo wit. Wong tayamum nganggo turab, sing muni turab ku ulama. Kan Quran ora tau ngendikan turab, dawuh فتيمموا صعيدا. Ya toh iba karo manane sing bersih karuan. Ya kan gak mungkin nganggo watu sing bekasnya buku peper. Bersih karuan. Masa Imam Malik darani oleh nganggo watu, tapi watune tak go peper bayo. Kowe mesti ra oleh iku watu sing gak apa? Toye kan. Ngono ora iso mikir, paham. Ya iku watu tapi wis gak toye tau digo apa? Peper. Ora sing peper mencret. Masalahnya Allah mau ngendikan صعيدا Kang, صعد يصعد صعودا ومصعدا فهو صعيد. Iku barang sing mbok dhuwur. Paham ya? Nah, barang sing mbok dhuwur tentu ini kan bumi terluar atau teratas kan turab. Kemudian Imam Syafi'i orang Quraisy, itu maknanya ya turab ya. Tentu dalam konteks Mekah ya turab. Tapi pikiran Imam Malik, lah iya di atas ora turab tok, wit ya di atas, watu ya di atas. Itu cara pikiran Imam Malik dan kita setuju. Kan lumayan gak kelilipan. Apa? Nanti kalau nggih nate ya ning dhuwur gunung. Apa tayamum nganggo lemah. Waduh, raya elek malah nganggo lemah, malah tambah elek. Lho coba bayangno misalnya ke cawe itu. Lah kowe Badrun kira-kira lanang. Bayangno nek kowe cawe itu terus nganggo turab. Ah, tambah elek. Tapi kira usah fatwa, makanya saya bilang kamu ya usah fatwa. Kita akan punya etika dengan Imam Syafi'i. Makanya saya bilang kamu harus ragu kalau fatwa. Koyo iya, koyo ora, karena kita tidak mufti. Tapi kalau amal kamu harus yakin dengan muqtadal hal. Hal. Kayak tadi misalnya yai di masjid Maroko sama Gus Yoko atau sama siapa saja lah. Orang Maroko ternyata tayamumnya pakai batu-batu pun disediakan di masjid itu ada batu-batu. Ternyata itu dipakai apa? Tayamum. Berarti kan mereka pun sudah intikal madzhab Maliki. Paham ya? Ya sudah, kalau seperti itu supaya apa sholat. Ono subuh dengok-dengok. Kenapa mboten subuh? Lah mboten enten turab fihi ghubar. Lah terus pundi? Ya tok ora salat. Lho cobaan nang sini-sini wong. Ya tok melok guyub salat. Toh kita ada kehilangan ilmu, yaitu intikal di madzhab Malik. Ya sudah pakai batu-batu itu kan ya seneng. Wis salat gak perlu ada ono imame ora kontroversi. Kulo digugah nang. Gugah. So tayamum nganggo jok. Mau pas tayamum salat kowe eling ya pas golek lemah ning sarang. Iki bareng ke Medina, ki adan ta ora? Ah, ora ya ada pikiran Gus. Muga-muga Pangeran maklumi. Kemudian kalau Mbak Hasan, Mbak Caci cilik sakit. Hasan tak jak sholat. Kan jejer kan. Imamnya juga ngarep. Sing ngarepku dadi imam sapa. Kula ya nanti dadi imam. Wah, gak. Gak aku ngene, wah aku iki yakin wajib atap dadi imam kan. Gak oleh cara kitab Sulam Safinah mau. Tapi kalau nggak mau ngalim, artinya zaman itu mau ngerti apa khilaf-khilafnya ulama itu sudah ngerti. Paham ya? Makanya ngaji itu penting. Jadi, oh ini kita bab tayamum, kita bisa nopo. Ya, kalau waca malih ya. Persisnya takbirnya kalau waca. Jadi di antara yang dikhilafkan inna sha'id fil ayat huwa turab. Itu madzhab Imam Syafi'i ya. Ma'a qouli Abi Hanifah Malik as-sha'id huwa nafsul ardi. Ya semua bumi namanya sha'id. Fa yajuzu tayammum bi jami'i ajza'il ardi walau bi hajarin la turaba alaihi. Jadi waktu sini gunung-gunung resik lah enak-enak wis sah. Bi hajarin la turaba alaihi. Paham? Wa zada Malik innahu yajuzu tayammum bi mattasala bil ardi kan nabat. Apa? Bi mattasala bil ardi. Milih apa cara ku? Suruh mesti gedang. Oh, aja le. Temeling senen. Rada apik ngono apa? Misalnya kene ngalas milih apa? Apa milih petri? Pring. Idas kabeh. Pring ya. Pring ono guse. Apa sing enak sing enak iku? Apa mau cara sing ngalas? Jati. Apa? Apa? Apa sing keren lho? Sing Lah iya. Ya, jadi kita nak pulang. Mergo wau nggih. Makanya saya berkali-kali bilang, jangan kira fikih itu mewakili Quran, tidak bisa. Meskipun bagian dari Quran iya, tapi nggak bisa mewakili Quran. Turab itu tidak bahasanya Quran. Quran namun menghentikan fatayammamu sha'idan. Sha'idan kita tahu secara mahdatul kalimah dari sha'idah, maknanya sesuatu yang ning dhuwur. Dhuwur pikiran Imam Syafi'i ya turab, karena terluarnya bumi itu. Cara Imam Malik ya mafaqal ardi, mafaqal ardi iso ahjar, iso asjar. Paham ya kita paham ya terus kalau jenengan di Yaman atau di mana saja ke ulamanya Maliki atau ketemu wong PKS, wong Wahabi macam-macam, ngajak sholat kan ngajak. Paham ya? Kecuali ngajak partai ini lah, gue ya ora wajib manut. Manut yang anut bangun B3 misalnya. Ini kan urusan-urusan sholat. Tapi ra sholat di sisi wong ya santri dijak ora gelem. Ya udah ngerti, nak kula wong alim udah ngerti. Bapak sholat, yo. Nek ayahmu nyekel jok ya aku malah nyekel. Aku ning atiku wis. Al-Fatihah ila Malik. Aduh, nasib nasib. Ya, tapi ternyata ya ono kaule ya. Jadi walau hajar atau sajar apa? Sajar. Jadi itu masih pendapat kita, masih dalam bingkai al-mazhabul ya, jadi kira usah terlalu fanatik, tapi tetap jangan fatwa. Kita tetap fatwa ala mukhtarah Syafi'i. Kalau fatwa, tapi kalau al-amal sesuai muqtadal hal. Karena ini kan hukum sosial, apa? Hukum sosial.